Segera milir Raden Arjuna. Apa samengko Raden Arjuna ora getun keduwung ing tembe mburine? Jalaran pusaka Kuntawijaya Danu iki kena kanggo sarana anggone tetep urip. Nuwun duh Panembahan, landheping pusaka menika taksih kaungkulan kelawan hambeke bumi ingkang aweh panggesangan kanthi lila legawa tebih ing raos serik. Ya. Nadyan to bumi aweh panguripan. Kalamun ora ana surya kang aweh pepadang lan ngemu daya urip, cetha gotang lajeri uripmu Arjuna. Inggih. Panjenipun kekalipun menika nguripi dhateng Dusagung dumadi duh Panembahan. Ya nadyan to nguripana gawe pepadang kaya dene wateke bumi lan surya. Kalamun ora ana sipating banyu kang aweh katentreman, tak rasa isih gotang lajeri uripe manungsa sak jagat raya iki. Panembahan nuhun sabda paduka lajering dawuh pangandika paduka nadyan salebeting batos menika hamengku hambeking toya ingkang aweh katentreman nanging lair pantes mahanani getering asanis mamwi watekipun mendung. Lho kosek apa ora ana cara liyane kejaba gawe geter tumrap aku gawe giris mirising liyan kanthi srana panggiri-giri kang mangkono mau bisa nuwuhake rasa gething mburu sengit. Nuwun sewu Panembahan, menika menawi jiwanipun Brahmana menawi jiwa satriya menika kedah ngadepi beda-bedane watak mila kedah nyarira kalawan mendung. Ning lak gawe rasa gething mburu sengit marang liyan, semanten ugi kathah tiyang ingkang sami sumuyut nanging salebeting batos menika sami memoyok. Arjuna, ucapmu mau mung linandhesan panaliten. Anane negara gonjang ganjing ya sabab pakartine pangwasa kang tansah gedhekke panggiri-giri. Panembahan, ucap kula menika ugi linandhesan ing pamawas ingkang sampun nyata sumuyut salebeting batos mangrotingal sami nyacat lan sami memoyok. Oh, ngono. Arjuna, nulinggih Panembahan, yen ngono dina kalungguhan iki aku lan kowe ana geseng penemu lan cengkahe pamanggih. Kados pundi sagedipun cukeng inggih awit pinanggih rengkeng. Panembahan, kula nyuwun agung ing sesamudra pangaksami parandene kula Arjuna cukeng hanggenipun ngugemi dhateng pamanggih. Ora dadi boyo pangapa Raden? Yo kanthi kahanan sing kaya mangkene iki bisa percaya. Lamun to sejatine bener kuwi ora mapan ana ing siji, nanging bener iku mung gumantung saka ngendi hanggone mawas. Panembahan, mawas kawontenan menika langkung taliti bilih ngambah dhateng saindenging tlatah kanthi boten bedakaken sae lan awon
asor kelawan luhur kadidine hambeking Maruta. Iku bisa luwih sampurna maneh lamun to bisa gawe ayem jenjem minangka dadi pandom kiblating bebrayan kaya dene hambeke Kartika. Kalangkung pernah malih bilih saged dalmel ayem tentrem kados dene watak Inglang Candra asri gesangipun. Arjuna nuninggih penemban. Kabeh kang rinembug iki bisa jangkep Hastabrata lamun to mahanani hambeke geni. Geni kae nadyan to panas nanging bisa mbasmi angkara murka. Penemban menapa watak 8 menika saged damel sarana hayuning rat. Mengkene Raden, kabeh mau lamun to tumus ing ati lan kababar ing pakarti yekti bakal bisa murakapi. Penemban piye Raden? Lajeng wonten pundi puncak ing Hastabrata menika? Tuk sumbere Hastabrata iku mung sifat owangson dadi tepa tuladha. Yen to kabeh iki bisa dadi tepa tuladha tumrap pribadine dhewe munggahe marang keluarga lan bebrayan agung. Jagat iki anane mung hayu rahayu Raden. Raden Arjuna, yektine sira Raden wus ndarbeni wadah Bokor Kencana dadi kurungane wahyuning katentreman kang aran Wahyu Makutharama. Raden wengakna Pancandriyamu tampanana prabawane Wahyu Makutharama Arjuna. Seksenana jagat saisine Raden. Kejaba sira bisa gawe katentreman ana ngendi-endi papan. Ing tembe Arjuna besok bakal bisa nurunake trah ratu utawa sawijining turun kang jumeneng Nalendra. Rumaos marem antuk jatining pemarem duh Penemban. Yo Raden, aku njaluk tulung pusaka Kuntawijaya Ndanu iki. Yen to ketemu kelawan kadangmu ing ngawangga nuli pasrahna wujuding Kuntawijaya Ndanu iki. Arjuna marawagi enggal ngetrepana dharma mudhun saka pucuk ing ukir swela kene Raden.
Aduh Yayi, Siadi ora mangerti lamun to kang aran Begawan Kesawa Sidi ngono ya sesingkloning pun Kakang ing Ndorowati. Yayi, aku nyekseni apa sing dadi tekadmu nggonmu. Ndarbeni niat kang gedhe, muga-muga tansah pinayungan dening panguwasaning jagat Yayi. Pun Kakang ing Ndorowati nyranti Siadi ana negara Ngamarta Yayi.